Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manuhara Saimah. Mas, ge. Kita akan unboxing hadiah dari siapa, Le? Hah? Isopo iki? Hah? Mejawa dah? Heeh. Ki mae lagi jupo peso yo. Jadi yo iki opening aku ada. Manuhara Saimah. Tas. Mambo reso imah. Los. Selemes. Ki ya Allah, Rara puasa terakhir. Alhamdulillahirabbil alamin. Wes. Lek damis glowing pake opo le? Ndak ono bu. Wes len. Wes. Lah iya. Alhamdulillah, Ger, dapat pakitan lagi ya. Bu. Katok endi? Jupe katok iki kok gak sida katoke. Wis gak katokan ya, Dek. Iya. Cicu, ndek mau iki mak turu ki ape? Cudes karo pisau. Ora tak kuwi. Latihan dene, latihan. Ma, kan lo tinggal tiba ini kan? Iya lo mi. Mana hera? Saima. Kita lo nggak bina. Baik, saya akan kita unboxing. Pertama ini dari Mbak. Lo Mbak. Dari siapa tuh? Mbak Ririn Taiwan. Mbak Ririn Taiwan. Terima kasih Mbak Ririn Taiwan. Kita unboxing. Yuk, kita buka yuk. Sudah. Dari saudara-saudara Lek Damis, anak-anak Lek Damis, seluruh Lek Damis. Ya Allah, Masya Allah. Duh, gelok gak mau bingung. Ki pertama di unboxing ki kurma ya. Kurma. Astor. Astor. Terus? Sak toplek. Apa dong ki? Apa ini? Roti kacang. Roti kacang, kue kacang. Oh, roti kacang ini kena ya Allah. Masya Allah, itu tanggal Lek Damis iki dolan iki jajan. Wis ora sah. Tubas. Iki Pringles sih larang untuk jajan. Pringles. Sing apa Pringles? Iki apa jenenge iki? Iki apa roti? Iki apa jenenge? Ya roti ngono ae. Roti ya. Iki apa? Ya, Rolis. Ya Arto Astor mungkin tapi Astor, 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 Astor. Terus duit ini nano nano permen nano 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 kurma kurma apa apa ini apa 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 ini apa deh kue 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 roti roti yes. Alhamdulillah Mbak Ririn. Ririn Taiwan, matur nuwun ya, Ger. Ya Allah, muka-muka Gusti Allah sing bales kebaikan. Mbak Ririn ya, Ger ya, lek dami serasa bales apa-apa, bales donga dinunggu, Ger. Muka-muka panjang umur, seger waras. Kowe akeh, muka-muka iso ndang balik nang kampunge. Gowo keselamatan. Oke. Yuk gak ketok leh nah. Lah, kita buka lagi ya, Mbak. Oke. Surat tua salamullah. Ini sapa sama ke? Rasulullah. Oh ya Allah. Pengirim Mbak RA Bandung, Jawa Barat. Mbak RA ki men bolak-balik ngasih kuwi nelek dames. Namanya tuh siapa ya, Mbak? Mbak RA Kartini.
Rahma Aitama. Rahma Aitama. Mbak Rahma ini orang pisang video gear kasih. Mbak Rahma ini sobat. Eh kok Mbak Rahma ini? Kok Mbak Rahma ini? R.A. Mbak R.A. Rahasia pisang minggir berarti. R.A. Rahasia. Ya Allah guys. Astagfirullahaladzim. Surat cintaku yang pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lek Damis dan keluarga. Semoga semuanya sehat ya. Pak E juga sempat sembuh ya. Ampun berangsur baik Mbak. Pak E ini kita nggak bisa ikut Pak E di makam. Kak Tica. Biasanya dijak ger. Terus Damis aku kendil-kendil gini ger. Tak ketok nomor kok. Ini kue-kue lebaran untuk Lek Damis dan keluarga. Selamat menikmati. Mohon maaf lahir dan batin. Yes. R.A. Podo-podo ya ger ya keluarganya Lek Damis. Mengucapkan minal aidin wal faidin. Ora kabeh ger iki dhisik, bae urung mumpuk. Besok-besok. Sok bodoh. Sepurane yo nggih nek anak tutur katane lek dame sing kurang sopan sing kurang senggolas. Ora lek dame tok pokok sak keluarga super iki. Matur nuwun yo nggih yo Mbak Parni koyo ngene lek dame serius. Ngene iki masak yo Mbak koyo apa? Masak apa wong begitu baik karo lek keluarga lek dame yo Allah. Iya Bu. Kapan besok? Kapan pengen rono? Selawat salamullah ala toha rasulillah selawat salamullah ala yasin habibillah. Wow, ki apa berem ya tas berem rembak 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 jelas sih ya Allah jadi youtuber lagi ngel udah habis mau kirim-kirim panganan sih enak-enak ya Allah masya Allah enak ini roti kering. Dek bodoh kok ger anggere sok paling tak tukokno ndek-ndek ceplis karo apa jenenge kacang asin marneng makroni ger sok kuning ger kok pasang wis diadai setengah kilonan wis alhamdulillah rabbil alamin lan aku dikeki roti iki yo karo roti kok ngene Ciwin, pembuan, pembuan Ciwin, berbodoh ngasih, Ciwin, ibu Enzo itu ngasih roti terusan, man roti ki, man roti, pembuan ini nanti kayak Ciwin tau ya, tenan yakin aku gak beli duit dari sana, lah terus berhubung ngaripin terus iso nang YouTube-an ki yo terus iso buku alhamdulillah wis ngono ya terus bersyukur aku tetap bersyukur ger karo Gusti Allah muga-muga anak-anakku belajar bersyukur yo ger yo ben diparingi keberkahan oke lek dame sore iso nggih YouTube rono rene iki akeh yo mergo yo blank ger apa YouTube apa iki tumben iki soal yo akhir-akhir apa bu akhir poso malah mak iki. Apa yang gawe channel apa ngono ya wis wis sampe kabeh rata-rata wis sampe dibek kabeh kontane. Lha apa sing urung? Sing ya iki apa jenenge mak kayak iki.
dia mengisar neng komentar ini mak yang dia video apa jadi mak yang satu orang mumet ngono lo yo jadi kepe wis rasa omong kan ya sana aku ragu anting-anting ini dijabuti kan ya ini bingung karo lo jajannya ya kan ya Allah jajannya lek demi sakit banget ya terus tak buka muka-muka sok bodo ya podo dolan terus ini karena resik-resik bu besok resik-resik apa lah dok paling yo resik-resik ya sini ki omahe omahe mung iso wis digelar nang ngene lek damis masak apa karepku ya soto nggih lha iwake urung lha tapi iwake ra diterno ra diterno ya nyambel ngono ae nggih wis apa soto dok beb dok anu Ki alhamdulillah mae pas kata lebaran iki gak mereng-mereng kaya tahun dek nane pas rapen nek pertama kan gak mereng lah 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 goro-goro nek kucing ngono iya engkau tanya Mas Arifin? Tidak iya. Berarti kan sana kucing lo, kucing anggora. Oh iya, kalau kucing. Lah mau pas wayang bayi laki metu kan? Tidak laki metu. Laki ke rumah sakit sih. Dah mesti. Iya leh. Lo harus gawa kucing. Ora kok. Rapa wis bisa tak ana ngene. Wong ora de kucinge nyawane kudu sentak, sentik ya. Sapa? Kulo tanggaku. Lah gak ya. Sesek ger. Lah kan sesek ger. Mbak Lina iki jek-jek sesek ambekane ger jek sesek kadang yo lara. Kadang teko susune kene iki lara mbok lara apa kuwi. Matur nuwun banget ya ger yo. Priksano apa dokter? Dokter cuti lah Pak iki ndek iki yo dipriksano Pak dok, Bu dokter iki lagi didelok si permasalah paru-paru nih guys, jadi jantungnya gak apa-apa jadi ini anak si ngomongin jantungnya anak si ngomongin apa lah ini kita konsultasi nih gue dokter dalam Mbak Lina ini nih diobat nih no, gue gak anu ya aku tetep nyeluk dokter dalam ya nyeluk Bu Nopi ya sebenernya ya tunggu dinunggu munggu-munggu Mbak Riri sama Mbak Ririn sama sama Mbak RA Mbak RA Mbak Ririn Taiwan, Mbak RA dari Bandung. Muka-muka diberi keberkahan, kemudahan segalanya urusan ning donya sampai akhir yo nggih yo. Muka-muka apa sing dadi kelangenanmu kekarepanmu muka-muka diijabahi karo Gusti Allah. Amin. Karo para permisa, karo para nasabah jarelek damis mbuh aku nek ngarani nasabah nggih apa nek ngarani apa enak jeneng. Mungkin sing kok delok ngono ki apa le? Netizen menunggu yogen matur nuwun tak tunggak no muka-muka ya dimudah no segala urusan ini yang dunia sampai akhir yogen itu no sengkalane didono belah ini dicedak no rezeki ini dicedak no judu nih judu apa yang ini judu ki tuku lemah ya judu tuku apa ya judu tuku gawe mall ya judu nah gak judu gak bojo tok sing rong tipe bojo ya muka-muka ya ndang kake duwe pasangan yogen langsing di pasangan neng lek tungakno di anak lanjut dengan di cek neng negara tuh lak bibi bojone nek ngecus sampe nek pulang ae lan digawe diulet ulet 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 bakalan dadi ya wong iya butuh kesabaran karo bojone aku ki jane yo ora sabar ya muring-muringan tapi kok yo dikakei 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 kok mandi men lo ulot dimungi terus tadi kembali terus Al-Fatihah ya buat para nasabah netizen karo Mbak Ririn karo sedanten mawon ya ambotan Mbak Ririn tau gak pokoknya sedanten mawon keberkahan dan keurusan intinya sampai akhir Al-Fatihah A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladzallin amin rabbikul wali walida ya wal mu'min amin alhamdulillah rabbil alamin wis sakmene yo nggih yo lek dame surung iso nyajikno konten-konten sing sekirane membuat awak seneng ya wis ngono ya nggih wis pokoke konten biur-biur lah yo nggih yo mae sane yo ngene ora berpendidikan ora sekolah ora kuliah ora apa nggih nenek sepurane pokoke keluargane lek dame
jaluk sepuro yo ngger nek klera-klerune lek damis pokoke dina riyo esuk muga-muga iso dipertemokno neh di lain hari yo ngger wis mulai yo ngger muga-muga dipanjang umur panjang yo ngger nek eling ngono kuwi lho padha ngletak ngono kuwi yo nek eling iki donya iki mbok trimo apa yo ngger yo nek eling padha ngletak mungkin ngantek nggo India ngantek kabare koyo ngono kuwi muga-muga kabeh dadi paring keselamatan yo ngger yo donyane awake dhewe. Terus ngunai lek demis gak iso omong apa nggih. Ora iso omong apa. Sane mau omong ngoten iku tok nggih. Wis tekan sakmene ya nggih. Muga-muga didoro sengkalane, dicedakno rezekine, didoro belaine. Wis tekan sakmene ya nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Dadah. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih. Terima kasih. Mbak Ririn Taiwan. Duh, terima kasih. Dadah. RA Bandung. Dadah. Ngene Allahumma. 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 Barik lana. Fima. Rosak tanah. Wagina ada banar. Amin.